Apa ndi? Apa Pulut, Pak. pulut? Heeh. Diapakne arepe? Nggui lah, Pak. Terus Katene tak iki. Mau umbah? Heeh. terus ben gilap ben putih ngono ta maksudnya? Ben resik. Gak ngono, Ndi. Iya, Pak. Pulut aja diombah karo sabun, karo cuci piring, karo dan sebagainya ngono kuwi. Ya bener gak mambu, tapi kan ya terus sesuk ambune bacin, Ndi. Nggui rene lho, Pak. Gak ngono carane. Sik. Awakmu duwe anu, duwe kunir enggak? Ana. Cukup kunir ning pawon. Sak parute pisan, sak parute. Oke. Ya tak enteni. Nah, Terus umban parute kunire ben rada resik gak buluk ngono kuwi. Sing resik. Wes, nggih banyu sithik ae, banyu sithik. banyak titik. Sithik ae. Nah, sithik. Paruti kunir terusan. Ning kene. Iya. Cek lumahno. Ngene. Ah. Pulut dadak diombah sampo, sabun ben wangi, ben gak letak, kuno ngono kuwi. Jamane. Bacin malan sesuk alere sing akeh. Nah, kok Pak kunire iki disaring carane. Ya. Sakmono sik praktek saiki lek gak percaya karo omonganku. Njuk gombal, duwe gombal apa ora? Tenan to, Pak. Jajalan sik to gombal-gombal. Ada no gombal kunire kuwi. Nah, ngono. Ya. Wes. Diperes ning banyu saiki iki mau. Jajalan. Hasilnya piye? Akeh banyune. Titik iki, Pak. Lah akeh-akeh ya gak mandi. Ya wis, lek kurang kok tambahi maneh kunire. Siap. Diperes. Dicoba saiki sik lek kurang tambah kunir. Kurang kok ya, Pak. Ya tambahi lek kurang. Rutinnya ya. Ya. Wes. Ya, tak iring nih. Diresiki. Oh. Coba. Pulut tambune buacin disampo, disabun ben wangi ngono ta jawamu. Karepku ben wangi. Ben kan nek lalere. Ben ora mambu. Ben ora ireng. Iku soal nggulap. Wis iki. Coba sik njukuk pulut sing ndi pulute? Iki, Pak. Mulute ireng kaya rupamu. Iya ya. Njukuk saiki njajal. Terus dibandingin Coba ya, Pak, engko. Ya. Mulut bosok wae guwak barang ya ora guwak. Iki diuter-uter ngene, Pak. Iya, ulet tenumban karo kuwi. Oh, iya. Bolak-balik kaya ngumbah-umbah ngono kae. Nek kurang kenthel delepno ning kunire kono ben grupruk kabeh campur regete kunir. Gak apa-apa, Pak. Ya terus lucu terusan blentong-blentong kuning-kuning, enggak rata. Kok gak ireng ya? Ya ora to, malih ayu. Ndelok dadine apa? Diangkat. Oh iya, Pak. Beda. Heeh. Dublek. Rodok putih iki. Putih-putih kuning apik to, enggak ireng kaya Iya. rupane sing mudhek to. Heeh. Iya, Pak. Ana bubane iki. Ganteng malian. Coba ambunan.
Poh, Gak mambu. gak mampu toh? Gak. Terus ambune seger. Seger. Nah, lek ngono kuwi laler yo gak doyan. Hmm. Ambune ya malah gak gilane. Ndi rupane? Iki. Ngono ben ketok. Oh, wis rada apik to, gak ireng kaya mau. Kae ndi kae sing urung dikek kunir bandingane rupane kaya apa? Jejeren. Beda. Urung campur iki padahal. Dulet-ulet meneh, kurang kental sithik jane kunire. Tapi kan sing penting wis gak mambu. Iya. Tujuane gak mambu ngono tok. Lek masalah berubah warnane ya kurang kunire. Aja dikek cet, ngono dikek cet. Oh iya. Aku biasanya tak pakai sabun. Terus dicet. Ya, tapi beler. Beler urusan beler gampang keri wi. Iki sik Gak tau wae sabun iki beler. ya mesti Gak ta. Pak, iki nambah apik iki dibatek kok. Nambah Ya apik, Pak. ampun bosok wisan rupane to malih ayu to. Iya. Iki. Masuk iki. Ora wireng ya ora kuning kurang Iya. kuning sithik jane kurang. Kotoran-kotorane langsung lontok lho, Pak. Kuwi kudu urus aku. Sing penting iki wis gak mambu bacin. Intine gur kuwi tok terus lalere gak sing nemplek. Masuk iki. Kuwi masih berminggu-minggu berbulan-bulan ya gak mambu. Lek mau kayak sampo ngono kae mau kayak sabun cuci piring barang ya mambu dilungkas ae. Saiki gak mambu. 2 dina 3 dina bacin ambune. Bener gak ya, Pak ya? Ora kira. Wong lemuru wae ambune amis langsung ilang apa maneh pulut kok ngono. Gak kira mambu ki engko laler gak sing nemplek. Iki Gak gelem. iki. Penemuan baru. Oh ya ora penemuan baru kanggomu baru kanggoku ya Iya, wis. kanggoku. Kuno. Jos sampean, Pak. Arep mau gimikat manuk apa? Alah iki lho, Pak, manuk cilik-cilik iki lho, Pak. Ngece-ngece, Pak. Oh, iya, Pak, rada lumayan. Apik. Putih ya. Ora putih putih kuning apik. Iya iki. Manuk gak wedi lek ngono kuwi. Kuning. Bandingane Yo mau iki lho beda. mau, Pak. Lek Mau manuk ini ini iki mau gak rupane. wedi manuk. Gitu. Wis ambune seger. Gak mambu. Gak mambu to. Ilang ambune. Wong kunir 5.000 entuk sak cikrak wisan kok. Mantep iki. Lek ora duwe kunir jebol ning omah akeh. Oke kono, Pak ya. Akeh nggawa kebo lek butuh kunir. Mulakno ngene sampean biyen akeh pulute gak bingung. Kok aku tok sing bingung bolak-balik tuku sabun, bolak-balik tuku sabun. Wis larang. Enak to. Pulut disabun, disampo. Apa neh? Bae clean ben putih. Cet ben putih. Mantep iki. Kowe gak dipraktekne iki mulut kae, mulut muraimu wae puluten ngono. Oh, mantep iki, Pak. Jajal ki praktek muraimu puluten ya. Iya, Pak, siap. Jajal. Coba. Ya anteng malian. Lah iki mantep lho iki. Mau rusak. Wis Pak. sing jelas sih gak mambu. Heeh. Ngono Pulut tok. tetep aman lho, Pak. Tujuane pancen lek kunir wis gak mambu, yo gak pati gilap nemen. Perkara engko gilap yo enek trik meneh ampe gak gilap. Iya, Pak. Oh, kuwi ya sesuk to kuwi sik. Oh, iya. Rahasia. Sesuk baru tak warai. Dudone kabeh ning awakmu ya. Awakmu kok langsung minggat lali karo aku. Oh iya, Pak ya. Mare ngono wis gak kenal aku. Waduh, kayak gitu ya. Oh iya, Pak, apik, Pak. Tutuk. Ya wis. Wis enak perubahan, Pak. Ganteng to malian. Iya, Pak. Ora wireng terus nggilap ambune bacin. Mantep iki. Aku ndekngi sore rene dolan genamu ambune kok batang ya apa. Ya pulut iki, Pak. Ambune. Mulane terus ana dayo mumbah mambu beh. Pulutku ambune. Gila nih. Mulane tak umbah iki karepku tak. Ya wis aku tak balik sik ya. Iya, Pak, matur suwun, Pak ya. Oke.